lu kan jono munggah rek kira jono munggah rek kira oh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Memene lur lur ana kucing Pak Scoopy kan mancing penak happy happy niku anakku pin mancing lur ngejak anak iku lho di susul dulur pemancing teko Gelonggong iki. Lur ya tak prepare pancet spot wisata. Lur tata-tata siap lur. Tetep nggih pelet gacor produk stempel 86. Ya, gacor sik lur. Ish, cukup. Rublek. Aku tak sik uble-uble iki lur ya. Pelet iki lur. Seperti biasanya, biasa lho. Pengenalan nang iwak sik. Cili-cili ya ini lho. Ini tinggal siji. Loro. Telu. Beles lho. Aku seneng sing kacel kalis ini lho ya. Siap nang gas. Jangan lupa berdoa lur. Inna min Sulaiman wa inna bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Dang selup wak, paling jeli telung nyari wak. Ayo wak. Dorannya ukuran 27 sampai 3 meter gitu. Terus. Kembali lagi, kembali lagi. Oke, moyo ada lo. Water. Mulai gondol lo kok ikan. Mulai mau tenggelam lo kok. Udah mulai ada gondolan gitu. Untuk kaki merah. Turu-turu. Kono kan. Kalau nyari yang
balik meneng balik meneng le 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 Lolo kok dunjur namu ya. Lho kok jenenge mung gara kira. Sing namu gara kira. Oh so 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 so. Ya sik ta lele iki kamu sabar pakai lumut ta. Situ lho wis di situ lho kok di sana lho dekat misalnya sana lho. Gracias.